Jenengan setunggal menika pancen boten wonten tunggale. Iya pancen ki abdi anyar kok, Dimas. Nun sewu Kanjeng Ratu. Kok janur gunung kadingaren panjenengan menika utusan dumateng abdi. Dimas. Tembungmu iki lho. Kok kadingaren ki kepiye to jane? Menapa lepat anggen kula matur? Ora luput. Ning mbok yo ngelingi to Dimas. Aja terus kaya ngene iki coba to lak yo mesake Kang Mbokmu. Lho bareng wis duweni garwa kok kaya ngono to sliramu to Dimas? Kanjeng Ratu. Apa sithik ngono wae yo ora kelingan to? Menawi perkawis menika kula ugi taksih tresna dumateng panjenengan, kula ugi kangen dumateng panjenengan. Nanging Kanjeng Ratu, wekdal sak menika kula nembe ngayahi kewajiban. Yayi Karebet, perkara kewajiban kuwi ya kewajiban, nek aja nglalekke marang Kang Mbokmu to ya. Yo mesake ngono to Dimas, kepiye to? Kula mboten badhe supe dumateng panjenengan. Rikala biyen ngono kae lho aja mbok lalekke Dimas Karebet, piye kowe kuwi? Kanjeng Ratu. Senadyan garwaku ngono apa piye? Mboten. Oh ya tok diapusi kepiye ngono nak yo. Senadyan Karebet menika sampun kagungan garwa, nggih menika Ratu Mas Kambang. Nanging tenatine Karebet niku sing wonten mung Kanjeng Ratu kali nyamat. Tenan. Duh, menika saestu. Lah nek kaya ngono, ngapa dadak tumindak kaya ngene iki coba to Kang Mbokmu iki jane ya isin ngene iki Mas. Mila kula dumugi papan mriku menika kula ugi kangen dumateng panjenengan. Sampun dangu kula mboten pinanggih kalian panjenengan. Nggih. Yo ngene iki lho. Pancen sing dadi pikiranku ya. Kok saya suwe saya tumplawung kapan gone tuwi marang Kang Mbok? Coba to. Nggih, sedaya menika awet kewajiban Kang Mbok. Nanging pitados kemawon. Alesanmu kok kok kewajiban. Lho kuwi apa ora kewajiban to Yayi Karebet? Nggih. Kulo ging mangertos menawi menika ugi kewajiban nanging kulo saged kedah bagi wekdal kanggo nyenengke Kang Mbok. Lah kewajiban jadi karep. Nggih lah sak menika mumpung panjenengan kalian kulo menika sampun pinanggih lan wonten wekdal ingkang longgar. Kulo badhe nguntapaken raos kangen kulo dumateng panjenengan. Nggih. Nggih menika saestu. Kok kok ora mesti kowe kok ora apa ya
arehke Dimas. Menapa menika saestu? Lho kok ora piye to ya iki tenan. Kekonangan biaring tawa. Pindhaning tanduran saben dinane mesti bakal tak siram nganggo banyu katresnan supaya bisa ngrembaka tresna sing tenlebet ati panjenengan. Bisa sayang. Loh. Kok ora kepiye to? Kok kaget. Siramen Kang Bokmu kali nyamat sayangku. Kula kok katratap. Lah ngopo to jane? Wong sing diarep-arep ya wong iki lho, eh. Ora usah gua pikir garwamu. Perkara aku ya urusan aku sik. Satu humustika neng wa dos ngaten ae monggo kula ladosi Kang. Asta panjenengan menika lho. Kok sampun dugi pundi-pundi? Mendel mawon ta. Maringi kula apa kelakon kula woro-woro. Lha perkara paringi-paringi. Nggih, niku jatah kula genti lho. Apa ya sesuk ngatasi sampean kuwi jabang bayi? Wis bajeng nganggo obat e. Lha nek nganti tenan ngono terus piye? Lha nek terus ngono terus? Mboten. Lah tenan apa piye nek ayo ayo. Lah. Sepi to. Ora perduwit iki dono. Iki kancil palung meneh kanggo ngene karep nyamat kok. Ono wong dehem. Cek
Cetho iki maling. Kurang ajar. Kali nyamat. Yen ngono cetho iki malinge. Kamas, kamas. Kamas meneng. Yen ngono kowe wis maling. Dimas, ono apa iki, Dimas? Kurang ajar. Kamas, kamas. Ora sabar. Iki tekan kowe maline. Sabar, sabar. Ana apa, Dimas? Sabar piye? Menika wonten menapa? Kok pen kowe kowe melu-melu. Lho, wong. Nuwun sewu, Kang Mas. Piye? Wonten menapa dene panjenengan kok nyempalani kalian Kang Mas Hadirin? Eh, karepet. Inji. Nalika aku tunduk kemit, leledang ana kantil pawungane Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Inji. Ana greneng-greneng wong lanang. Bareng tak lebone mlayu nggawa singep iki. Oh. Lajeng mongko singep iki dingge kemulan kowe. Lho, ora kaya ngono, Dimas. Aku ki ora ngerti, Dimas. Ora ngerti piye? Aku ora ngerti singep iki mau nang ngono. Kok kowe sing dadi maling? Aku mau turu, krasa adem. Njur ana singep ya tanggo kerebutan. Iki bukti singepe Kang Mbok Kalinyamat. Aku ora ngerti. Yen ngono kowe nggonjak Kang Mbok Kalinyamat. Yo, nuwun sewu Kang Mas. Perkawis semenika prayoginipun dipun rembak wonten ing pendhapi Demak Bintoro. Oh ngono. Nggih. Suwan mriku, Jeng. Ayo. Iki mau piye ta? Iki mau piye? Iki mau piye? Toke, toke. Ono toke. Toke. Mundi dawuh dalem.
nalika semanten ingkang supados pados Wahyu Nur buat ngaji kelampahan kula sak rencang menika leledang pados papan ingkang sae minangka damel mangsah semedi lajeng rehme kula menika kalebet senopati njagi yuwananipun sedaya para keluarga wonten ing Demak Bintoro kula ledang wonten ing Taman Sari tamanipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat ing mriku kula mireng grenenging wong lanang ingkang mlebet wonten ing Kandel Pawumon lajeng kula lacak kula mlebet wonten ing Kandel Pawumon maling kala wau pelajar beto singepipun Kang Mbok Kalinyamat ing bareng kula bujung jebul ingkang wonten gonjak Kang Mbok Kalinyamat mlebet wonten ing Kandel Pawumon menika hadirin menika nggih Kanjeng Sultan lelampahaning Bintoro manut forum perkawis tunggal dari Rampung menawi saking wangi pun kala musukan kudus kula kedah tindak kados lerekipun perkawis Taman Sari kalenggane Ratu Kalinyamat. Leres ana maling. Leres Rama Sunan. Sing iso nyekel maling. Kula penangsang. Nggih. Bagus. Anak muride sapa? Bapa Sunan Kudus. Jos. Menawi perkawisipun hadirin Kalinyamat. Tumrapipun ak Gomo ugi Kanjeng Sultan Trenggono sampun mireng sampun ngrasuk dhateng agama Islam menggah pengadilanipun sampun wonten katulis wonten Al-Qur'an sinten kemawon ingkang tumindak ngingi dhateng pawestri kakung dasare isih prawan isih joko niku adilipun dipun jodhoaken adilipun ngaten lah monggo menawi Kanjeng Sultan kagungan pemanggih mbok menawi saged ngadili dhateng perkawis menika sampun ngantos nular dhateng kawula wonten ing Kasultanan Demak. Katimbalan Taman Sultan. Sultan. Babar pisani perkawis menika. Ugi kula badhe paring namukan dumateng satri para putra. Ing Bintoro. Rasanipun boten samya cengkak. Menawi sampun gadhahi kamukan tiyang-tiyang. Menika leres. Hadirin kaliyan. Inggih katimbalan dalem. Sampun sing ngampuni sira
paling nyaman lan dingin. Ciro tak paling kamuken ana kadipaten Jeporo. Timbalan Kanjeng Rama. Sira uga ndak paringi. Sira ndak paringi bumi pojok. Kanjeng Sultan. Menapa sampun adil anggen kula paring kamukten dumateng satriya putra ing Bintoro. Kula pinaka paseksen. Jangkepipun kaping kalih ngersa dalem Kanjeng Sultan langkung wicaksana ingkang dipun mestani panjenengan paring bumi warisan. Pedirah Kasultan Demak. Nggih. Pengantin Sultan alangkabeh para putra Bintoro. Nggih. Nggih. Ayo, ayo padha gembul puja wiwaha ana ing dalem aku kanggo ngresmekake lan ngetepake marang sira kabeh. Nggih. Monggo, monggo. Kula dhewe.